Allahi ya kuwi langit lan bumi. Langit iki ora bersiji, langit iki gampang tekan sapi sapi dua. Terus di sana apa? Wolu sing ora ana sangane, wolu sing ora ana sangane dijawab kali Abu Yazid Al-Bustami yaiku malaikat sing jaga aras, malaikat sing bawa aras. Nalika Allah Subhanahu wa taala dawuhi kalih malaikat supaya manggul, supaya nggawa nyangga aras, malaikat niki boten kuat. Lajeng Gusti Allah dawuh kalih malaikat supaya maca tasbih subhanallah. Malaikat maca subhanallah, subhanallah, subhanallah. Aras digawa malaikat dinggon pundake malaikat. Rasa enteng tapi ora kroso yang keberbanan aras. Terus medun tekan zamane Nabi Adam alaihissalam. Nalika Nabi Adam alaihissalam dumadi tumita, apa sing diucapake pertama kali? Nabi Adam alaihissalam wae kanthi muji marang Gusti Allah, alhamdulillah. Malaikat ngerti, malaikat krungu. Lho kalimah keko apik men. Wis nak murtak gatuk ning wae. Terus dawuh Gusti Allah subhanallah tambahi walhamdulillah. Terus subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah. Iki terus malaikat. Terus medun meneh. Tekan zamane Nabi Nuh alaihissalam. Zamane Nabi Nuh alaihissalam dunia ini dilep. Orang berpandai gelantok, orang bermalu kuing kabeh sak jagat ini dilep dari Allah Subhanahu wa taala. Entek garek pengikuti Nabi Nuh wong 80. Karo kewan sak jugo sak jugo sak jugo. Entek kabeh dunia ini. Terus Nabi Nuh kampul-kampul nang nduring kapal, apa kapal apa sing di ucapake kali Nabi Nuh, la ilaha illallah. Terus timur kapal Nabi Nuh diri dari la ilaha illallah, la ilaha. Malaikat ngerti, malaikat krungu kalimah keko apik men. Terus digatuki kali malaikat subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Medun meneh tekan Nabi Wah Ibrahim alaihissalam. Nalika waktu berduk waktu luhur didawi nyembelih ingkang putra Nabi Wah Ismail alaihissalam, nopo kalimah sing diucapake? Kalimah sing diucapake namun takdir dari Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar.